Deni nang di mau stangi rong. Deni stangi rong bel. Nang di uang Den. Nang di kabut saya. Turun ngemai uang senang nang repoti ay. Tangi nawan nang sana. Bagi uang. Ya ngono. Turu mewang iki. Ora mung turu mangan tangi turu meneh. Ora ngrepoti nyiram-nyirami. Lah. Ngono kuwi lho. Aku nek ora tanduran iki gatel tak sirami. Nah, ngono kuwi seneng aku ngono kuwi. Ora tangi awan mangan mae mbahmu opo piye? Ya ngono kuwi lah. Ngene iki dadi rada ana gunane ngono lho. Suket-sukete barang kae wis do tukul barang kae suket-suket barang dibubuti. Wis kuwi wis ket mau lah nyirami. Ganti isu, Mak. Ayo pateni ganti suket. Pateni sik kerane pateni. Pateni. Suket kok ning kono. Ngisor. Dirogoh ngisor. Menggok sikile. Ora usah dibrongkah ngono kuwi. Kuwi dirogoh tangane dilebokke kuwi lho. Apane? Kok dadak tak dongkel-dongkel. Iki lho tanganmu mlebu rene iki lho kuwi nang rogo ra kowe. Ora usah mbok angkati. Iki lho lak lebokke kono kuwi lho. Ora ana. Endi? Nah. Apa ni? Wis tak tok brongkel iki. Piye to Mak gak kenek lho Mak. Wah. Ya kete ning ta. Ora kuwi nang rogo piye kuwi? Nah. Nah, sepete kae sak sebelah kono kae. Banyu lo, ane didelik nih, boleh duit. Didelik sama yang rokok-rokok. Ini perkara banyu. Pepe kan suger ayo ngono kuwi. Kewetel ya. Riki mau suket iki, suket-suket iki lo. Liar-liar. Sing ikhlas no, tandang gawe iki. Bar iki mangan. Sarapan ya. Wes, wes sampai siap. Yang penting mulai mangan Nur. Eh, sampai cepak ke, bar iki madang. Nah, ngono kuwi. Lho, piye? Anu. Iku diterusne, Mak. Mateng sik. Jangan kok kae iki. Kemringet to lambu budi suka dek madang. Sine sayuran tok. Lho, opo setik-setik ngono, Mak? Setik kok malah ilatmu mlungker-mlungker iki. Wis iki sayur iki sehat. Wis garek nguntal ae kok dadak. Sayuran lho sehat, sop. Ora sumbut karo leh nyirami kembang lho. Ora sumbut piye to lho. Lah aku nek wong nyirami mah mung 20.000 iki nek dieteng pira? Setik sing koyo anu Tom and Jerry gitu. Ora pas ilatmu. Wis iki lho lho. Lho lho sayur-sayur. Oh iya dong ramban nek lur. Wis ngene iki menune wae. Joko kan ngomong ae mangan medan yang kok pedot lho. Gini ya temel-temel gaya nih protes mah nih kita. Gini ya doyan, ya temel-temel no. Gaya nih setik-setik-setik. Sekali rong. Gini ya temel-temel ngawuk sayur no. Gaya nih kaya mantem. Iki lho. Kenapa cuma manteng lho. Bayinya sehat, makan sayur. Kok kowe. Gak sehat-sehat. Si kendor ya.